piye nduk Cahayu ndelok Samboyo. Iki lek gak vokal gawane kancane ya ora teko kene kok, Nduk. Iya, Mas. Hey. Hey. Ayo Mas Joko dados. Barokah abadi. Nduk Cahayu, Heeh, Mas. senajan toh sliramu ki sing nomor 3. Tapi ya panggah tak dumroto ya. Emang. Oh alah, ngono kok ya moh ya alon-alon to. Barokah abadi rekod. Aku kepingin dadi kerlip-kerlip lintang sing bisa madani ing saben wengimu, nanging aku sadar aku mau lampuni lilin sing mopat mapit kena silire Lek wis mobat mabit nang disebul ndak kemenusan. umpama sliramu ngerti Ya mangga ngerti. rasa atiku iki kaya ngapa larane dadi bojo simpenan Kaya wis danane aku nangis kaya ra lilo nanging kepiye maneh aku kebaca tresno. Wis aja ngresula, wis aja nelangsa, tungak-tungakno bojoku lila. Wis aja ngresula, wis aja nelangsa, tungak-tungakno bojoku lila. Drimo awakmu dadi bojoku, senajan bojo ketelu. Aku kepingin Dadi dadi apa Cahayu? cahyane rembulan Pabri apa? sing bisa madangi petenge atimu, nanging aku sadar aku mung lampune lilin sing mobat mapit kena silire angin. Mas Sebel, Dalam. lah aku mau dadekno nomor piro jar? Walah. Lah ki model sing piye to ki? Lah aku yang serba bisa. Ndak tak grayane. Oh, Wah, gak aku digerayai. Ayo opo ae? ya wis kowe tak dadekno sing nomor 3 ae. Nomor 3. Iki sing ben nomor 2. Aku mana gurimu? Ning guriku mau. Ma. Ya nek kok ngalep ta. Ki, Satu bilang Umpama canggih. sliramu ngerti Asik Nur. rasa atiku iki kaya ngapa larane dadi bojo simpenan tenane aku Wis kok medeni wong kaya lho. kaya ra lilo nanging kepiye maneh aku kebaca tresno. Wis aja ngresula, wis aja nelangsa, tungak-tungakno bojoku lila. Gak lilo
putra barokah abadi. Thank